Minangka wis lumrah yen jenengan duwe pajongko kang lemu. Sadap kawit kelas SD dheweke mung krungu crita saka gurune yen numpak motor mabur kuwi angel banget. Ora mung angel, nanging bisa ndelok kahanan donya saka dhuwur. Jarine koyo dapet kaca sing bisa mabur. Udakara 20 tahun kepungkur meh bae Jung bisa ngajake cita-cita. Meh wae numpak motor mabur terus. Waktu kuwi ana kancane sing nawani Jung dadi PKI. Nanging Jung ra iso minangkani penjaluke kancane mau. Mergo nalika kuwi Jung lagi mbobot sama stasiun. Sabar mustake cita-citane numpak motor. Nanti anak gede sing jadi wis bisa ditinggal golek pangko jiwa, ora ana meneh sing nawani Jung dadi PKI. Nangane Jung numpak motor mabur tekan saiki wong tansah keterusan. Impen kuwi kegawa tekan saiki. Tekane Sigit, anak lanang, wis rampung lepas sinawon ning SMA. Adat saben delok berita utawa film ning TV sing nyeritakake motor mabur, Jung mesti dadi kelingan Impen. Arep kuwi kabar babagan kecelakaan pesawat tetep ora nurutake nyali lan niate anggone kepengin numpak motor mabur. Pokoke durung rumangsa marem nek durung kelakon bisa numpak. Mesa bendino Jung takon karo Sigit babagan peluang dadi PKI ning luar negeri. Kabeh sepuh nalika Sigit arep lunga ning kantor dinas tenaga kerja lan transmigrasi kabupaten. Dalem mak, si dor kang kantor nakar. Nggih, sios. Nek ana informasi PKI yo Le, Mamak dikandani. Dilalah. Esok kuwi pembukane Jung marang anak keprungu sing akeh. Warna. Bojone Jung dina kuwi sengaja arep ngoceh Sigit angkat nang bengkel. Mak, kowe iki sesuk takon babagan kerja nang luar negeri. Isih pengen dadi TKI. Dadi meneh to, Pak. Cita-citaku numpak motor mabur bakal kelakon yang bisa dadi TKI to. Eleng, Mak, eleng. Umurmu wis piro, ha? Ra peduli. Apa jenengan arep ngesirke aku nganggo motor mabur? Rak tambah lamun to. Sesasi pisan bisa kesel nang kutha bae wis bungah aku. Kakak. Warna cepet-cepet menjadi. Udah itu ngetokke motor saka garis. Nek wis disenggol masalah besar. Topik mana warna ora bisa apa-apa. Kanthi penggawean buka bengkel di motor bisa nyukupi kebutuhan sabenane karo bisa nyukulake anake nganggo nama SMA. Kanggo keluarga warna minat wis gede banget. Sore kuwi mulai saka warung mbok besok Jung mesem-mesem dhewe. Atine sejak pindah kaya entas ketika rezeki sing warna penuh penasaran lewat lagi bojo.
sampe sun dhewe mak. Ora apa-apa. Ora mungkin awakmu kaya sesuk banget ngono kok. Terus yang kok bareng jajaran PKI yo. Ora. Kan wis tuwa. Ora mungkin meneh jajaran PKI. Dene wis sadar. Lah ngopo aku seneng. Entuk kabar saka warung Mbok Surti. Kabar apa? Dari kanca-kanca sing padha blonjo ning tlatah kecamatane dhewe lagi bangun lapangan nonton mabur lho, Pak. Rek coba to magane dhewe arep duwe bandara. Lah terus apa hubungane? Piye to Bapak iki? Bar ketemu kususe lan kulon-kulon umumnya. Nak yo bakal dadi makmur uripe. Terus ligine kanggo aku yo cita-citaku buka motor mabur bakal terlaksana. Ora suwe meneh, Pak. Gamping temen bandarane mbahmu. Pesawate gaweane anakmu. Enten nopo iki kok lega yang rembukane. Kemadaan sikit metu saka nyuwun. Rambute wis jungkatan lidi. Klambine dilebokna. Siap-siap mangkat wawancara kanggo seleksi informasi salah sawijine lowongan kerja ing bandara. Kuwi lho, Ki. Nang kecamatane dhewe tak arep dibangun bandara tuh sing jenenge apa kok? Nyai apa tuh? Oh niku NDIA namanya Mak. Kepanjanganipun Yogyakarta International Airport. Ananging kula miru-miru para ahli sastra lan basa ngusulaken nami bandara sing kulon praga saene mawi basa Indonesia. Dados boten NDIA nanging dipun usulaken digantos Bandara Internasional Yogyakarta. Nah, kuwi pokoke. Berarti awake dhewe duwe kesempatan bisa numpak motor mabur to? Ya apa ora le? Apa meneh sesuk yen kowe bisa kerja nang kono. Sikit nangis. Ora pengen gawe gula. Ora gampang sing kowe tok bayangke, Mak. Numpak motor mabur iki ana syarate. Paling ora delok saka ternak wis. Engko terus numpak pas motor mabure mandek ora apa-apa. Mlebu bandara kuwi ana prosedure, Mak. Lho, piye to? Bandara kuwi kan bener ada. Manggon ning wilayah dhewe. Kudune para warga bisa ndelok motor mabur saka ternak. Dan bisa namatke ngono lho. Allah, kandhani kok le ngeyel. Pokoke sesuk aku arep mangkat acara sosialisasi pembangunan bandara. Sapa ngerti sapa acara kuwi, yo ngerti carane bisa mlebu bandara. Syukur-syukur diweni kesempatan Pak motor mabur gratis. Semoga masyarakat sing kena dampak pembangunan bandara NDIA wiwitane panjang ora nyetujoni alias kontrak. Nanging tekan Indonesia akeh warga masyarakat sing setuju. Kuwi lantaran pemerintah sing dibantu dening PT Angkasa Pura tansah ngrensakake sosialisasi tanpa pendat ngenani pentingnya bandara kanggo kemajuan warga masyarakat. Jamane pun benten nggih Bapak Ibu. Dunia pun dados modern. Menawi bangsa kita mboten ninggali cancet kali wondo, kita bakal ketinggalan tebih kalian bangsa sanes. Pesawat terbang kali motor mebur menika saestu mujudaken
Jum mantuk-mantuk. Sajak mudeng karo sing dinikahake dening petugas pemerintah. Nanging sejatine anggone mantuk-mantuk kuwi luwih merga kegawa rasa seneng. Dia pengen bisa ndelok sama cerah sing jenenge motor. Syukur bisa mujudake impene numpak motor. Cobi jenengan mengbayangke menawi ten iki dipun damel bandara, mangke kathah keneman ingkang tasih nganggur bakal angsal bedamelan. Jum kelingan sikit anak lanang sing saiki isih nganggur. Sing saiki lagi ndaftarke gawean ning bandara. Ing jero ati duwe pangangen-angen. Anake sesuk bisa nyambut gawe ning bandara. Ra peduli bilang foto sapu, tukang ngepel, utawa tenaga kasar ya. Sebab dhewe sadar yen anak lanang mung lulusan SMA. Terus yang pasti mlebu kerja, pisan-pisan bisa ngajak dheweke mlebu bandara. Delok motor itu. Sanese niku, swasana ing tlatah Kecamatan Mriki khususipun lan Kabupaten Kulon Progo mumpun dados tambah rame. Kathah turis ingkang sami dalaken atanipun kangge blanja teng mriki. Kadosta kangge mundhut asiling kerajinan utawi daharan produk lokal. Sedaya punika wanget langsung pertumbuhan ekonomi warga Bapak Ibu. Saiki Jum tambah mantuk-mantuk. Sebab dheweke duwe ide gawe usaha rumah tangga utawa home industry berupa makanan ringan, kayak keripik, lanting, selondok, lingkup babat, bakpia, lan liyo-liyane. Nanging, apa turis bakal doyan selondok? Batine karo duyu jangan sang dewi. Intinipun, entenipun bandara menika boten namung dadosaken lancar pisan babagan transportasi. Ananging ingkang langkung bagian nggih punika sanget kangge nggayuh pamilane agesang masyarakat ing tlatah kelompok mriki. Kabeh beserta sosialisasi mantuk-mantuk sajak sawijuk. Omahe Jum ora adoh saka lokasi calon bandara. Udakara mung 3 km. Nanging panggonane Jum ora klebu wilayah sing kena penggusuran. Jero ati jane Jum gelo tenan. Sabar dhewe pengen lemah lan main mlebu kawasan sing kegusur. Ing pangancas bisa entuk ganti rugi. Bisa dadi wong sugih dadakan. Miliarder. Duite ganti rugi kena kanggo tuku mobil, besiran, malah bisa kanggo tuku tiket numpak motor. Apa sih Pak? Apa piye maksudmu, Pak? Namanya dhewe kae ora kena busuk. Warna kaya kesambar bedek ning wayah awan. Krungu omongane bojoku. Lho, kowe iki piye to, Mak? Awake dhewe kudune iso syukur
ayem, Mak. Ayem piye ora bisa duit akeh. Ora bisa dadi miliarder kaya tanggane dhewe kae. Lampir sani. Lek kes tanggane dhewe sing biyen nek ngomong nganggo motor alasan, saiki numpak mobil mulus. Omahe wis pindah apik ning liya kecamatan. Duit bisa digoleki. Dan nek warisan luhur, kuwi pusaka, Mak. Pusaka sing ora ana gantine. Ngerti? Enten apa malih kok mbebarahan pusaka? Dumadakan sikil lebu omah. Dheweke lagi wae mulih saka niki pengumuman hasil wawancara kerja nang bandara. Ora kok. Lele. Iki mamaku dan pengen numpak motor mewah. Iya, Le. Hasil ujian wawancara. Alhamdulillah, Pak. Mak. Sikit ketampi kerja nang bandara. Alhamdulillah. Wong tua kalau orang barang ucap syukur. Bapak lan emak sikit ora bisa ndelokake rasa murah. Pipate junah kapan teles. Kudu teles mergo sedih. Ananging teles karo rasa seneng. Anake lanang ketompo kerja ning bandara. Lah, gak tenan to, Pak. Awake dhewe bakal urip mulya. Aku bakal bisa numpak motor mabur. Alhamdulillah, Mak. Muga-muga wae anake dhewe bisa sukses tembe bumi. Nanging nek tok benake karo impenmu bisa numpak motor mabur ya ampun dhisik. Biasane menawa bojone ngomong sing ngegoli jum bandel. Nanging saiki mergo kegawa rasa seneng anake ketompo kerja ning bandara. Omongane bojone ora pati digagas. Sing ana njero atine jum wong siji. Kapan diajak sikit nang bandara? Saben sikit mangkat kerja. Jum tansah takon. Kapan bisa ngajak make ning bandara? Ngajak make ndelok motor mabur saka jalan. Malah nek bisa ngajak numpak senajan motore mabur kuwi pas mandeg. Nanging kaya biasane sikit memesem nalika ditakoni lan jawab dereng angsal izin saking sabar arep nerangke sakake omake durung bakal nampa menalika sebel utawa cara metu bandara. Yen wis kabareng sang banget biasane kuwi angel ngomong. Tekan saiki wis pirang-pirang sasi bandara beroperasi. Jum bisa ndeleng motor mabur pas ngliwati njero. Awale Jum seneng banget. Senajan ora bisa ndelok motor mabur ning bandara. Tapi buru main motor mabur kuwi isih katon teko. Sebab bubur kanggo dimabur. Satu surang motor mabur mesti dheweke nyelake metu ning latar terus ndeleng